siji jenenge Timus kaya kebangetan. Duwe anak sitok saya suwi kaya ora saya beneh kaya saya kucluk. Kuwi piye cara ora nyumpeli nduk weteng kono ora tak tokne wis bening jero ae. Duwe anak sitok kok dolan ora gelem nyambut gawe mulih-mulih mangan ngenteni sego sak wakul. Banget kok bos iki. Lah ngene iki mah terus nanti ra ketok belas. Bos! Timus! Dalem, Bun. Dalem, Bunda. Wonten apa to? Kula tasik pipis lho, Bun. Lah ya kowe lho, Mos aku ki yo ngrasakne awakmu ki lho. Jenenge dlondong sitoke kaya nusane wong tuwek. Penggaweanmu kok bendina kaya ngono mangan turut dolan. Engko nek greget tak lebokne ning jero weteng neh engko. Nggih sampun ngonten to, Bunda. Kula niki sakjane nggih pengin nyambut damel, tapi nggih tasik dereng gadah modal. Butuh modal pira to, Mos? Kowe ki arep nyambut gawe apa? Butuh pira? Iki lho, Bunda jek duwe celengan tak wehi. Cek tak jupukne. Ya. Nggih, matur suwun, Bunda. Ya, moga-moga mulur ya. Terus Bangetan ngrasa anak wedok siji. Jenenge cah wedok kok gandhe bekti-bektine blas karo wong tuwek banget to Gusti. Kon bayar utang malah ra kongkon mulai ditukane panganan oke. Piye nasibku ngene iki terus jontran-ontran anak ngene kok kebacot ya ya. Walah putri. Cok, ini jenenge menungso orang jatuhan. Jane iki ketempelan demit degleng kok piye awan-awan iso ganggu wong leyeh-leyeh. Enek apa jane? Aku ki lagi mumet pakmu mikirno anakmu kuwi lho. Jenenge bocah ditipi duit kon bayar utang ning warung. Lah kok petok kabul, duit dititipno kabul gak kok nggon. Mulai ki tuku panas tak dabrak. Iso-iso aku iki paling karo bakal warunge kon ndang bayar utang pakmu aku isin. Saiki piye aku wis gak duwe duit gak apa-apa. Aku gak ono duitne pakmu. Jaluk duit neh iki po, duit gambar kethek kuwi arep duwekne. Barang oleh duit ngono ae direwangi dodolan manuk kok. Ya ngono kuwi kan ya kesalahanmu. Wong dipasrahi, diwene amanah kudune ndang disaurne. Ngene iki ora malah beres, malah budrek nih wong. Lah piye to pakmu? Jawabku yang ngongkon anak tak kira ya meneh tibakne ya ora. Akhire duit ora teko enggon, kok nek ketemu karo kabul kuwi singkek sitok kuwi mesti senane minta piwon. Terus piye to solusine? Yes ngene ae lah. Tak golek kabul dhisik engko mbok menawa iso petuk takone tanggung jawab engko. Ya kaya apa mbak trah bocahe sing kleru kok. Lah anakmu nang ndi kok genek mang sedina? Garo pakmu kati sok kemang ora pamit ra barang menusane wis ra ngetok. Mbok njajal golekno pisan ngono. Lane mesisan lah. Dongakno ae kasil.
ora ndek apa-apa. Nek jambu ya. Jambu ah. Lumayan. Oh, kawen aku. Nanti ki golek kecil sitok. Jingan isane mek gawe botok. Awas nek pedhok. Apa lek Nanti kowe. kene opo iki? Tanggung jawab. Tanggung jawab Balik di apa? duitku sik. Duit apa? Duit sing mbok entekne. Lah nyapa lho Mbak Lastri ya melok mangan, Putri lho ya melok mangan. Ya tagihan sing mangan, aku kan ora mangan wong kuwi duitku. Lah sampean kan gak urusane. Wis ora iso ki mbok balekne apa ora? Wis to aku wis ada Putri barang kok aku. Ya engko njaluk putri, njaluk mboke apa ora? Penting duitku bali. Iya tak tapi culno. Lah pancen kuwi. Aduh, datang gendong. Orang terus karo mbokku. Empek nang omah. Kabur. Duit nang jeneng ngene ki. Ngeluh. Arepe ngemol, gak enek becak liwat belas. Ket mau tak antene kene, kok gak liwat-liwat. Arepe nyewa tukang Gojek, gak ndek paketan. Kok tari to kae? Ya pedu. Tari. Sopo iki jane? Ki tari to iki? Gak tau ora tapi Putri to? Ya Allah, Put, samene gedine. Ya Allah. Apa wae ning kene? Lho nyegat becak gak teko-teko. Aku arep ngemol iki, Mang. Walah. Wis, ayo nyiap sik rono ya. Wis ayo. Nyiap dhisik. Ya cacingan. Kok wantik kan ya. Dapat kok malah wazu totar. Pehkotimu seksi kayak gitar Spanyol. Ini remasanku wireng, jeliteng, jemburis. Saiki iso glowing. Jane maca skincare-an opo to jan. Screenshot lah. Mosok bangga gawe wedak kamplen, nek Trikolo Bendo saiki wis maju. Saiki tahunnya tahun piro? 2021. Yo nggih screenshot, mosok bangga gawe wedak kamplen ae. Wis gak zaman. Skincare tar kok screenshot koyo HP ae. Ayune tambah, pokoke panggah. Loh, kapan gantine ndek iki jek kuwi jenenge? Lah kapan lek bacai? Ke zaman jahiliyah ya jenenge panggah skincare kok screenshot. Oh no. Oke. Saiki awakmu tambah gaya di kok jalangan Semar. Biyen awakmu cuwilik ayu lah saiki sak awak kabeh kok gajeh tok. Gajeh tok ya kento riri, sepenting awak sehat, gak manginen, gak engkrik-engkriken wis alhamdulillah. Ri, kimang kok yo kebetulan aku ketemu awakmu. Aku arep curhat. Aku mangno kabur ke omah. Jipek mergane during-uring terus karo mbokku. Lah aku kon bayar utang duit tak titipno nang paklikku kabul kuwi. Malah gak teko nggon. Malah nggih tuku jajan. Duit entek. Saiki aku kon tanggung jawab kon golekne duit kon balekno. Awakmu nduduk apa gak, Ri? Lah aku arepe nang mall arepe dadi tukang parkir kok melu ye. Gah, beduk-beduk panas-panas kok. Arep jak dadi tukang parkir. Aku kok cacingan.
Ayo dadi tukang parkir. Sorry Dori Strawberry. Malah menderita aku. Lah kae terus takane. Pada. Put, nyapa wae ngono? Goleki ya. Aku yang golek kowe. Rene mandok sik. Oke. Baik. Lah perenamu ngelowe bro kayak gombal wae ngelondri ngono. Bagus dhewe. Rupamu engkis. Ancen kayak jero weteng bagus kok. Lah mbek palikmu kok ya kaya ngono to, Put. Dakuran bol kowe pawon telu. Piye kowe iki? Sole kok durung. Aku bendino dirombong karo mbok cukup panas. Ayo, kena digolek solusine bareng-bareng. Piye tanggung jawabmu? Sak budrek iki. Ayo. Lah iki son. Bau ini kayak bau jeding ini. Aku. Oh, sih. Ayo goreng masih cah. Bau ini kan melencer utek mbak. Anu ngene. Iki mbake tak silih awake dhewe nyiasati Timus mumpung Timus duwe dhuwit. Piye? Awake dhewe bandar dadu nyilih properti mbake. Tok iki ceritane. Lho iya no. Lah dhek iki kene ra ndek duit kok, bandar dadu butuh duit, Bom. Wah, iya lah wong telu padha kerene kabeh. Lah modale kok ndi terusan? Ngene Timus engko, Timus mang oleh dhuwit untuk aku. Ya grup wong kere, udah. Saya. Ya. Tapi ditarik kok kamera kok. Modus. Bentar. Aku wis wong sik salin sik. Mosok badan dadu rokan ae lucu. Oh iya karo golek properti, Mbak. Ya nek ngono aku tak nyeluk Timus ae. Oke, Oh, siap. tak anteni nek kono nggone. Sing menang ya. Ya wis, oke. Aran cek. Aku diingi iki tekake dhuwit karo bundaku. Karepe kon gawe modal nyambut gawe. Tak pikir digawe modal tekake 5 juta apa 10 juta. Ternyata tekake mek 200. Kon gawe modal nyambut gawe 200 terus nyambut gawe apa ya? Piye iki carane iki? Nglorne dhuwit iki ben tambah cepet akeh kira. Mas. Apa ya? Musunge kayu iki digawe adang bundaku. Oh, ngono. Tak wasi kok gresah nyapa gremeng dhewe. Enak apa to? Aku dhewe ngono to, Bul. Karo bundaku iki karepe ya kon nyambut gawe. Ya terus Lah terus aku ki karepe dikeki modal, kon nyambut gawe. Lah tapi dikeki modal mek 200 sih. Terus nyambut gawe apa? Aku dhewe bingung, tak nganangen ket mangke. ngene lah, Mas. Aku jane ngene duwe solusi. Apa awakmu melu aku ben dhuwitmu 200 ki engko iso berkembang. Ya percaya aku ae pokoke berkembang kok akhire dhuwitmu. Iso cepet mundak ora, Bul? Iya, berkembang wis pokoke melu aku engko. Lah ya karepku kan dhuwit 200 sing kei bunda iki kan tak tingkatne ben mulur ben tambah kon akeh tak gawe. Modal ya sempuh nyambut gawe apa ngono lho pokoke tenek gawe modal. Ngono. Ya kali iki wis percaya aku. Wis pingin-ngene awakmu tak apusi aku yang ngesakno awakmu. Iki aku pengen nolong awakmu. Nah ngene wis melok aku, engko dhuwitmu pasti berkembang. Tenan ya berkembang cepet tenan, Bul. Tenan kuwi wis. Kowe gak ngapusi lho ya. Ya. Wis. Ya. Lah terus iki nanti Ya wis pokoke melok aku. saiki. Ya wis. Nek kono Put. Ayo cepet. Jebel sik enak. Iya, oke. Wis jebel. Bukalapak. Yes, kumpul laris. Semoga berkah. Kiri. Aduh.
Dadu. Angel men toh. Lagi cepet. Wis. Ngumpul. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ayo nih kita toh. Ayo. Yes bener ya posisi ning ngene ya. Bener. Awakmu kebagian nyeriki dhuwit. Tapi gak ndek modal blas piye iki? Tenang, aku mah jek duwe turan 12.000 arep tak numpak becak mau gak sida mau. Ya wis nyantokne kene ae cepet. Bandane untuk teko. Wis modal 12.000 ya muga-muga ade sugih ya. Ya amin amin. Cing, ngene iki umpama enek dadu. Teguh antare cewek ngono. Wah, asik ketoke. Kowe ndek modal to? Aku nggawa saiki. Tenang. Oh, akeh. Akeh mesti anu iki. Kok enek-enek. Jajal didelok ning kono. Ning ndi? Kuwi kulang. Anak tuh. Ayo, masuk. Ayo, mana nih? Ayo. Dipasang. Dadu. Monggo sing gak duwe duit, pengen duwe duit cepet, monggo dipasang. Yo ayo ngumpul. Dadu. Ayo. Monggo juragan. Nang ngoro rene mampir. Ayo Mas dipasang dadune Mas, ayo Mas. Buka dadu, Mbak. Nggih Mas. Ah, ngerti yo ngene sapa rene terus aku, Mbak. Bendinten lho angsal. Walah. Lah ngene iki 1000 pira, Mbak? 1000 pangan. Engko yuk. Monggo Mas. Ayo, Mbak, dikongcok, Mbak. Tak pasang sik tak deloke modal. Sadurunge bismillah Mas. Iya. Untuk rezeki akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi rezekine sampean. Zo. Rekse. Mongko. Wadah dene do dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Yo Mas, ayo Mas. Berapa? Dua. Yo, Kocak. Buka, Mbak. ya. Potem neng. Ayo mana? Lah iki dompetku dadi kopiah iki lho. Ayo, bisa ngandang ngono lho. Iki muga-muga entuk iki. Tak wacak. Wes, makane sing gedhi ae engko langsung entuk iki peken kabeh. Papat. Ayo Mas, jangan kira. Sik. Dadi kopiah. Telu, oke. Ayo. Kocak. Iyo. Ya. Wes, Blek deh. Aku tak turu kene. Lah piye kok entek duwite? Entek sik tak mulih. Ya wis. Oke, sing oke ya Mas ya. Engko balik meneh ya Mas ya. Oke Mas ya. Ayo, mulih. Adodus. Suwun. Mangan turu dadu bayaran lumayan. Ayo Mas, sawi men to. Ki dadune ndi to bol kok nggone kok koyo ngene iki. Ya nggon dadu ngene iki, golek keamanan. Wis to, ayo. Oh iya. Lah Sing iya. aman ya. Ayo. Suwen kowe iki. Kalau Mas bari dadu Mas. Lah kae sing bandar kok putri to, Bul. Pancen putri kok kowe roh lagi ro kowe drondonge satang ya ngono kuwi. Wablek karo kowe. Beh. Sik to. Lah kae sandinge putri sapa, Bul? Kuwi bagianku iki, aja diganggu engko. Bagian apa to kuwi? Alah iki bagiane Pak Puh kuwi engko. Maksudnya piye? Alah ya wis. Alah. Ayo. Duit demek dipangan wewe gombel. Kudu saimet mulih dadi gembel. Ayo pasang. Dipasang
Dipasang. Dipasang monggo. Yo, monggo. Dua cek. Oke, ya. Oke. Ayo, terus enggak mabur Kang Ina. Oh. Yo, pasang nomor pira yo. Gue gara 200 lho, Bun. Mosok arep njol 100 aku duopo ki engko. Lah kowe rene kok ora nggo dhuwit. Oh, go panggah kelakuanmu. Ya, Terus ngene, pasang. Mas. Yo. Iki hari cekelono, aku njaluk duit 100. Ceklon yo 100 pito. Ya iki cekelono, aku njaluk duitmu 100. Ya wis, masuk yang ngono. Ayo cepat, selah subuh. Ayo. Nih. Ayo, Oh. nomor pira? Pasang Mas. Yo, nek papat, kowe nomor pira, Bol? Nomor 5. Nih, Kapya. Oh. Pem salah pem, nomor 6. Arek. Melon. Yo. Dikocok sik no. Yo. Pem salah pem. Tak rosot belas ta tadi. Loh, Kowe Wes. aja bolak-balik entek. gak rosok kocokane. Sesok lek ning Oh. kasur. Nomor 5. Buka. Bem, salah bem. Bus. Saya. Nomor 6 ikat mangan. Ayo, tani kabeh duwite ya. Wis kita mbok kabeh, Mus. Oh. Wes, mulai suga apa mulai dadi gembel. Yo. Ayo Mas, Mas, Des kocok sik. Oh iya, kocok sik. Kocokane wis tak rosok. Ayo. Ayo Mas, cepet nih Mas. Ayo cepet selak subuh. Yo. Wes, ayo, Bebas. Pak. Ayo, dua apa meneh yo. Ayo, wes. Wes, entek duitmu piye iki? Kesana lagi iki. Iku entek bol iki. Kopiahmu piye iki? Mbak tambah kopiah oleh to? Oleh wes sembarang. Pokoknya didol nek digawe. Ya sik ya. Kuwi sik, ya wes. Kopiahe kuwi kok. Wes, ayo. Nomor Oh. 5, Papa. Bem salah bem. Ayo konne sanduwene. Ayo kopiah yo le. Apa klambimu, tempakmu, sumalmu ayo. Jam kita mau jam. Iki regane regane iki gak Kocok, apa-apa. Mbak, kocok, wes. Kocok Kocok, ya. Mbak. Ayo, Mus. Bro. Aman loro. Bem salah bem. Ayo, Mus. Klambine apa kopiah, Mus? Ayo wes jalo. Salah Ya, sore. Ya, kopiah, Mus. Kocok sik, Mbak. Oke ya. Ya, Mbak, kocok sih, Mbak. Iki seneng nek kon kocok, Mbak. Ayo terus. Nomor pira? Yes, iki tak kei nomor 1, Oh, Mus. geser siji. Oke, buka. Yo. Ayo, Mbak. Bem salah bem. Enam kok emang boleh kok bol. Oh, wes klambi jenek, Mus. Ayo cepet Ayo, cepet Mas. ayo. Oleh ki lambi ki. Oleh, ayo. Suwal ya oleh. Ayo alon-alon. Ayo, Mus. Sambune. Wah. Apa Yo, meneh iki? kocok, Mbak. Kocok ya. Panas ini, guys. Ayo, Mus. Pat. Nomor Papat, papa. ayo, Mbak, dibuka nih, Bem, Mbak. bem. Ayo apa meneh? Piye, Ayo. Bul? Ya piye, duwemu apa Suwal. dijang? Bareng. Kaos kotang kuwi. Kaos Kaos kotang oleh. ijene. Suwal yo oleh. Oleh ditomboni. Jadi ngene kalah ya aku ora suwalan mlebul, Ya Bul. ora apa-apa to, Mus. Demi engko ge mulihno iki dhuwitmu Ayo. neh. Aku nek gak nekat ya dhuwitku gak balik ki engko. Lah iki ya dhuwitmu ben pulih. Oh. Oke, Panas iki wis. Ayo, Mus. Ayo, Mbak, di kopi aja, Mbak. Ayo, Mus. Terakhir. Sing ngopi ayu koyo ngene. Mus. Terakhir. Ayo, Iki apa sih ditombokne iki? Ngomong. Oh, iya, Mbak. Budi koyo ngene ngono. Apa ae? Ayo, Mus. Ayo, Mus. Kocok sih, Mbak. Kocok. Kocok ayo, kocok tembak. Ayo, ayo, Mus. Bim, salah Bim. Wes, Oh. nomor telu ya, manut Nomor aku, telu. nomor telu. Ayo, Bim. Buka. Ayo. Ayo, piye? Jadi Wes, apa kowe meneh? ora digoblok apa-apa Jadi to. apa meneh? Kalah lah.
Wes iki gak ndek apa-apa Mbak timbangane mulai udo iki. Ayo mulai. Wes. Wes gak goblok apa-apa kan tidak tambah apa. Nanti lek golek anakku di endenge rung mulai. Lah nek masalah apa, Lek? Alah ya diseneni mboke kon nyaur utang nyang toko. Ora malah disaurne dititipne kabul. Akhire nggih pesta karo kabul kuwi. Dicek wedi paling arep mulai. Ayo ngewangi goleki Di. Oke. Sakne aku. Sita, Lek. Ika kaya putri, Mbak. Times mbek kabel bandar dadu ta putri iki? Endi tadi? Kalau besar wet kalau. Oh, bajingan pantesan ora uli-ulian. Tibake karo maling lurut kae tibake. Wong ngene Di. Tak sawate botong ku awakmu anu apa? Ngopyaon ning kene ya. Sing nak ngopya-opya. Siap, Lek. Dulu Di. Bajingan. Iya Mas. Nah, krek mosok dadune mawon ning dasku mlayu sapa sing ngantem. Mangane Mas. Wis aja dibaleni dadu nah Mas. Wong dadu rene asile. Nek obyane iki deloken awake dhewe sing soro. Duwe kuntek bol. Wah, makane obyaan. Mangkane wong judi ki rene sing kasil. Mbok kasek besok panggah koyo ngene. Malah awake dhewe sing soro. Stobat bol, aku wis ora dadu maneh pisan iki bol. Awak ra penak.